Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Shalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai daya ingkang kula hormati, mugi-mugi saged dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dumateng panjenenganipun sesepuh bini sepuh khusus panjenenganipun Bapak Lurah saha sak perangkatipun saha sak rakyatipun ugi ingkang kula hormati, bil khusus sahibul hajah panjenenganipun keluarga Ibu Suwarni sedaya ingkang kula hormati. Saestu mugi mangke saged dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus pangombyong saking Bapak Wakiman saking Dulugan Kecamatan Japah ugi ingkang kula hormati, mugi-mugi mangke nikmat peparingipun Allah tasih dipun paringaken panjenenganipun Bapak Wakiman so sak sederekipun sak pangombyongipun nggih lumampah dumateng Ibu Suwarni saha sak sederekipun. Saestu wekdal menika kula sak pangombyong minangka makili wakil badalipun panjenenganipun Bapak Wakiman sak keluarga sak pangombyong, alhamdulillah nikmat peparingipun Allah tasih dipun paringaken kula panjenengan sedaya, khusus panjenenganipun Ibu Suwarni nggih saha sak putra lan sak pangombyongipun menika wekdal tasih dipun paringi nikmat dari Allah, langkung-langkung nikmat umur panjang rizqan zamani rohani, nikmat sanes-sanesipun peparingipun Allah menika wekdal tasih sangat kathahipun. Monggo sareng-sareng dipuji kanthi wasan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Boten kasupen sholawat serta salam kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kula panjenengan sedaya mesti arep mesti nenggo-nenggo syafaatipun Rasul sallallahu alaihi wasallam langkung-langkung syafaatul uzma wonten ing benjang dinten yaumil qiyamah sareng-sareng dikaulina Allahumma sholli ala Muhammad kanthi berkah wasilah wasan sholawat lewat saking lisanipun kula panjenengan sedaya menika mangke saestu wonten ing benjang dinten yaumil qiyamah saged nampi syafaatipun, amin Allahumma amin. Dumateng sedaya para rawuh kapungsa putri ingkang hormati, khusus panjenengan Ibu Suwarni saha sak putra lan sak sederekipun menika wekdal kula minangkani talang atur panjenenganipun Bapak Wakiman kaliyan ingkang saha sak pangombyong menika sepindah badhe silaturahim badhe ngaturaken salam taklimpun panjenenganipun Ibu Bapak Wakiman kaliyan Ibu saha sak pangombyongipun. Kalau terakan dumateng panjenengan Ibu Suwarni saha sak sederekipun saputra wayahipun lumampah dumateng sedaya para rawuh kakung putri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken kula minangkani talang atur panjenenganipun Bapak Wakiman kaliyan Setri saha sak ngombyong. Mbok panjenenganipun Bapak Wakiman kaliyan Setri saha sak pangombyong duka arupi napa kemawon kula boten mangertosi. Lah niki dipun aturaken panjenenganipun Ibu Suwarni saha sak sederekipun. Menika mugi-mugi mangke anggenipun ngaturaken panjenenganipun Bapak Wakiman kaliyan Setri saha sak pangombyong, mugi-mugi mangke saged katampi panjenengan Ibu Suwarni saha sak sederekipun. Menika pindah kalajengaken niki duka kula kan beto niku kula ajari sak mengke nek lali. Niki duka isine napa lah nggih boten mangertos. Niki nggih mangke kabudhe aturaken tampenipun Ibu Suwarni saha sak putra wayah lan sak sederekipun.
Menika ingkang saged kalahken mugi-mugi mangke saestu Ibu Suwani saha saputra lan sadherek saged nampi kanthi berkanipun manah ikhlasipun manah mugi-mugi mangke dadosaken bebesanan ngraketaken anggenipun bebesanan langkung-langkung mangke ijabipun Sujono kalian Arisa Nur Pahmia nggih Pahmia nggih mugi-mugi mangke saestu badhe kaijabaken mugi-mugi lantaran donga kula lan panjenengan sedaya saestu saged barokai Sujono kalian Arisa Nur Pahmia menika mangke saestu ijabipun mangke pun panicap sah miturut tatanan agami sah miturut tatanan negari ing akhiripun mangke dadosa jejujuan ingkang sakinah mawaddah ayem tentrem boten mangke halangan nggih ing sambi kala mugi-mugi mangke Allah tasih paring umur panjang tur barokah istiqomah ibadahipun saged nembe menapa ingkang dados larang-larangipun Allah Subhanahu wa taala mugi mangke Allah tasih paring tetep iman saha islamipun fid dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Ugi kula minangkan talangatur panjenenganipun dawuh iman kali jatri saha pangonggongipun menika kula kapulih nyuwun pamit pindah mangke sak badanipun menika acara mugi-mugi mangke lantaran tunggalipun Ibu Suwani saha saputra lan sadherekipun menika nyuwun barokah mugi-mugi mangke kantos konduripun wonten ing dusun Ndolo Ndol mugi-mugi mangke mulai perjalanan atas tu kita pun piyambak mugi-mugi dipun paring selamat wilujeng kali Allah Subhanahu wa taala malih namung ngaten ingkang saged kula nggih mbok pilih kirang pasipun anggenipun kawula ngaturaken kula pribadi mesti menungso limrah mesti gadahi keliru lan salah nggih kula nyuwun pangapunten ing sakatangipun dumateng panjenenganipun Suwani saha akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Katur iman para alim para kiai ingkang tansah kamiyaken katur dumateng para sepuh dalam usahaken ingkang dihormatan katur dari para bapak para ibu para rawuh ingkang mulya ingkang katuripun Bapak Wakiman dan sarunipun kelaturan ini pinarak endah ingkang kanthi sektor kanthi mertiganipun penggalih mekaten. Sedherek matur kang dewasa alhamdulillah menika kita sami tansah dipun paring tambah nikmat rahmat saking wa taala minallahumma amin. Sadherekipun salam wujud wonten ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai berjumpa dengan para garwa putra sahabatipun mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun dunya yaumil qiyamah minallahumma amin. Para rawuh ingkang mulya Wiridang kantor panjenengan Bapak Wakiman dalah sarombonganipun kawula tumriki minangka dados talang basa Sunda wanatunipun Ibu Suwani dalah sakwarga ingkang setunggal ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Wakiman dalah
katuraken pinarak langgah ingkang kanthi seketo kalih hadi Pak Sugoto ingkang saontenipun monggo ngaten nggih. Ingkang sanjipun Ibu Suharni bombong manahipun dengan sampun kalaya tindak mriki injing-injing sanget ya. Injing-injing sanget niki. Dados Ibu Suharni saking senengipun wong mesam-mesem disambut wis rawuh. Lajengipun wau ingkang kos-tunggal sampun panjenenganipun Bapak Nur Yahya ngendikaken bilih tindakipun niki menika ngaturaken salam taklim panjenenganipun Bapak Wagiman Dasar Rombongan ngeten nggih. Kawula sahab kanthi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi salam-salam menika anggenipun sami bepisanan panjenenganipun Bapak Wagiman sak rombongan dalam Ibu Suharni. Jadi sak warga menika dipun dampilaken, dipun caketaken, dipun kenalaken ampun ngantos pisah-pisah. Ngaten amin Allahumma amin. Ingkang sanipun wau panjenenganipun Bapak Nur Yahya ngendika bilih suwanipun Bapak Wagiman dalam rombongan menika mriki masrahaken ingkang putra jalur putra kakung ingkang asma Raden Bagus Suparjono. Ngaten nggih. Nggih. Ingkang dipun kajiaken badhe alamar pun putra putri saking jeneng Bapak Santriadi kalih Ibu Suharni ingkang asma Nyimas Ayu Arisa Nur Fahmi. Ya. Iki kula tampi ramarenipun nggih. Kula tampi ramarenipun nggih. Kula minangka dados tanahipun Ibu Suharni niki dipun tampi. Dadi jenengan ampun swala jelas ramarenipun dipun tampi. Among tiang-tiang tok. Nah nggawa gawan. Gawane ana sing dibuntel, ana sing diketokno. Niki Bu Hari yang merasa apa? Senang banget. Ya Allah, iki gawan kok semene iki. Aku nek balekno sabar. Ini jelas ngeten, mboten ampun dipandang rupa. Apa wujute nang rasane ati Bapak Wagiman dalah kusane anggene sampeyan niku sanget sampun gugun kok dados keluarga ingkang bagya mulya kakeninan. Amin Allahumma amin. Di bakdo jam terus didhawuhke ketemu, nah cara ketemu nggih. Didhawuhke kanthi tata cara adat Jawa. Ya sang menika mungkin mbok pilih Bapak Wagiman dalah rombongan sakbanipun paripun asor menika badhe kundur nggih. Bu Hari anamung jenengan mugi-mugi tindakipun jenengan kundur wonten ing Japa ting dusun Dolokan nggih. Menika dipun tansah dipun paringi rahmat taala, tansah pinayon rahmat taala, slamet lucu ing samidana paring rezeki kathah barokah amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken mbok pilihan atur kawula ingkang kirang menawa nikmat panjenenganipun Bapak Mulya Bapak Wagiman bisa rombongan tuwin dumateng para bapak sedaya. Niki mengkilah ngeten asarane. Jak batur panggihan niku yang penting mriku Pak. Dereke ngaten niku. Itu niku kula nggih dereke jenengan niku. Rombongan iki bisik wadah. Katuran saged konggah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-shadiqul wa'dul amin.
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tujuh ternasanipun para alim, para kiai, para ustaz dan satu kaula tak gunakan wa ternasanipun sepuh dene sepuh dengan satu kaula pundi dihormati kaula bertemu wonten ngarsanipun para nayaka pangembang pangembangan praja sadereng negeri langkung-langkung dumateng Bapak Kepala Desa Setanharjo salah saking Bapak khusus Bapak Mungkin Bapak Aliwardoyo ingkang kula hormati wonten ngarsanipun Bapak Wakiman dalah sederek pangobong saking desa Gulukan kang kula tak primaken kula hormati wonten ngarsanipun Sahabat Hajah panjenenganipun Ibu Suharni dalah keluarga agen sedaya kang kula hormati dumateng salam pengantin kekalih syukur dan musabbahin Allah Subhanahu wa taala awit nikmat kasugengan kasarasan kabagyan kaliyan karharjan wa paringipun lan sangat jiwa kasarira dumateng kula panjenengan sami katitik wonten ing enjang menika kita saged rawuh saperlu hanyut seni A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salajengipun kawula menangani petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Dora-Dua keparang badhe ngawakaken paniti persa ambal utawi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha Asyhadu an la ilaha illallah illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pak Penggulu Pak Penghulu kula pasrah kula pasrah dhateng adik dhateng adik kula kula supados nikahake supados nikahake kaliyan kekalian Suparjono kanthi mas kawin seperangkat alat sholat lan arta setunggal juta rupiah supados dibayar kontan. Kula tampi pasrah panjenengan Pak Muhammad Hasbi Asidiki supados nikahaken adhipun panjenengan pikantuk Mas Suparjono kanthi mas kawin kasebat ingkang dipun bayar tunai. Mugi Allah paring berkah. Amin. dipun gunakan kawula pikantuk sederek Suparjono saking Gulukan Jawa Timur. Mas Suparjono panjenengan sampun pirsa nggih bilih Bapak Wali sampun pasrah dumateng kawula. Artosipun enjang menika kawula ingkang ngijabaken panjenengan lan monggo ngersake mawi basa Indonesia maupun basa Jawa. Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah la haula wa la quwwata illa billah. Ayuhal muslimun rahimakumullah usikum wa ilayya nafsi billahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما واعلموا أن النكاح سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. Masyarakat muslimin wal muslimah rahimakumullah, para sedaya ingkang kula hormati wonten ingkang khotbah nikah ingkang menika kepareng kawula matur monggo ingkang engkos pindah kita tansah nambahi takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nindakaken menapa ingkang kados perintahipun saha nabi sedaya alusan-alusanipun Allah taala awit kanthi takwa menika kita saged bayu kaharja wonten ing donya lan ing akhirat bijak. Lan salah setunggalipun marti utawi jalan ketakwaan inggih menika syariat pernikahan pramila dumateng calon pengantin kekalih kawula matur kawula pesen dumateng panjenengan kekalih supados monggo dipun niyati ingkang lurus ingkang leres ingkang kekeh inggih menika niat nikah menika niat semata-mata ibadah pados ridhanipun Allah taala. Awit nikah menika ibadah ingkang benten karo ibadah sanesipun menawi sholat tahrok dari imam dan al-ghafurur rahim. Monggo para rawuh sedaya kita maos syahadat kabeh cukup saha istighfar kabeh cukup mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangapura dumateng dosa lan kawulatan kula panjenengan sami. Semoga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya Subhanahu bimba bina uzawin suka ala ma'amarallahu bihi bin imsakin bima'rufin aw tasrihin bin ihsan. Saudara Suparjono bin Watiman, saya nikahkan dan saya kawinkan Arisa Nur Fahmia binti Ahmad Riyadi dengan engkau, yang mana walinya kakak kandungnya sendiri telah menyerahkan kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang tunai 1 juta rupiah yang Anda bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Arisa Nur Fahmia binti Ahmad Riyadi almarhum dengan mas kawin tersebut yang saya bayar tunai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمته وفي نعمته ومسيئه يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وصحبه العليم بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم يا الله بارك لنا في أرزاقنا وبارك لنا في ذريتنا وبارك لنا فيما معهما يا الله بارك لنا فيما أعطيتنا يا الله يسر أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم يسر على اليسر الذي يسرنا على كثير من عبادك وأغننا بفضلك عما سواك. ربنا لا تزغ إن
نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.